kali Joko Soma. Sing pradel kaya ngono Joko Soma. Nggih. Lah iki. Yen kaya ngono perkarane saiki wis cetha. Yen sing pradul kuwi Joko Soko nganti ndadekake kebranang atimu saengga kuwi mentala nundung minggat lawan Similis. Kowe eling ora? Lakon nalika ana ing alas Tambak Boyo. Joko Soko duwe karep apa lawan Wilis? Tresno kali Wilis. Reh dene sing ditresnani kowe nganti Joko Soko ora kelakon tresnani kelawan si Wilis. Jeneng wong tresno kuwi uta direwangi golek sewu cara ing pamrih bisa ngenengake kelawan Wilis. Kejaba saka kuwi nalika bapake Wilis mati. Sing mateni sapa? Kula ingkang mejahi Bapak Ewilis. Kowe? Nggih. Meling apa nalika semana? Saderengipun Bapak Ewilis pejah, meling utawi mitungkas sekalipun. Maiso jenar kedah ngayomi sak wutuhe. Maiso jenar kudu ngepek bojo kali Ewilis. Nah, kene kok ya isih eling. Yen pitungkase keng kaya ngono kok kowe mentala nundung lawan Ewilis? Wilis kae bocah keng wis lolo. Katresnane mung mliki marang adi maiso jenar pribadi. Iwon dene kok ndadak pengesti men adi maiso jenar. Nah, saiki ngene. Durung kinaruan yen Wilis kuwi dijamah dening Joko Soko. Jalar gandadekake adi maiso jenar kuwi nesu. Kebranang atine kuwi mung pradule Joko Soko mbok menawa iki pancen kepengin mbubrahake nggonmu bakal omah-omah. Saiki aku njaluk sepisan kowe kudu njaluk pangapura kelawan Wilis. Kang kaping pindho kowe kudu balen karo Wilis. Kakang Kanigur, sepisan kula kedah njaluk ngapura kare Wilis, sing ngongo loro kula kedah balen kare Wilis. Iya, Kakang Kanigo, ngantos semanten angin sampean mbelani kare Roro Wilis, kula kenjaluk ngapura nggih moh luweh-luweh kok balen kula mboten sudi. Njaluk ngapura moh dan orang rumangsani salah kaya ngono kuwi. Saya meneh kon balen kuwi moh. Sepisan meneh aku sing jaluk. Sepisan jaluk ngapura ping pindho balen di. Sakniki mboten purun besok nggih mong. Ya, cukeng banget atimu. Nek pancen kowe mong sepisan jaluk ngapura kang kaping pindho balen karo Roro Wilis, ora susah ndak ngaku sedulur selawase kanan. Gagap, kangen guru. Kedadean Kakang Ageng Kanigoro nggone mbilani karo si Wilis ke pati-pati. Uga Kakang Kanigoro bisa nempokake kalamun Wilis kae mau isih suci mung dura carane si ula laut Joko Soko ben aku ra tresno karo Wilis. Nanging Kakang Kanigoro, nek maiso jenarke njaluk ngapura ping loro kudu balen kula moh kula mboten. Aku kati aci-aci wangi ni waktu aku lantai.
Sumara. Gantelane atiku, donyaku ya bandhak. Sapa kandha? Aku ora papane maksud jenengan. Pilih saiki karep biyen beda lho, Kakang. Yen pilih biyen ora bisa urip tanpa Kakang maksud jenengan. Ning pilih wektu dina saiki, aku bisa urip tanpa kowe, Kakang. Yen napa kowe kandha kaya ngono? Iya. Kowe calon bojoku. Biyen calon bojomu. Ning saiki aku ora papane. Wilis, nek aku luput njaluk ngapura ya Cak. Ngapurane sithik. Njaluk ngapura ya Wilis. Wilis aku njaluk ngapura Wilis. Ora ana ngapura-ngapurane. Atiku kadung tatu Kakang. Atiku kadung minggir. Kakang meso jenar. Sing bisa omong ngono ora mung Kakang meso jenar. Ning jane bener Kakang. Yen kuwi ndak kok marang Wilis, Wilis dijamah karo Joko Soko. Ki bener ora kleru Kakang. Dijamah kok Kakang. Wilis karo Joko Soko seneng padha seneng. Aku ngimbangi tresnane marang Joko Soko. Aduh Kakang, jebule Joko Soko wong lanang sing sempurna. Wong lanang jian polahe ra karo-karuan. Aku ning papan kono ki ora trima mung sepisan Kakang dijamah. Nang ping telu Kakang, aku tanduk ping telu kok Kakang. Kowe kelakon dijamah karo Joko Soko. Iya. Ora sepisan. Iya. Ning genep kaping telu. Iya, Kakang. Ngapusi. Ora. Nyoto kok, Kakang. Kowe ngapusi karo Mesut. Ora. Aku percaya nek kowe isih suci durung kelakon dijamah. Aku sing lakoni ning kono tak keloni. Mergo kowe mepanas karo aku. Ora iki kasunyatan. Aku ora percaya. Ora, Kakang. Aku ora percaya. Aku tanduk ping telu. Senajan tanduk ping telu di bulan baleni ning ora loro ati. Mergo kabeh iki kowe mepanas ati. Aku ora nggih panas. Kakang iso jenar. Iya, sing bisa ngono ora mung kowe tok pilih iso. Pilih upama ora payu wong lanang. Upama ora kelakon dibak wong lanang karo Kakang iso jenar, ya ora karo Joko Soko. Tak obral. 10.000 ping telu mesti isih ana sing gelem. Ayo. Apa-apa sampean? Wilis. Apa? Dadi upama ra klakon dadi bojoku, mbok obralno 10.000 ping telu. Wilis. Apa Kakang? Engko nek tatar lho Wilis. Adek tatar te ora wek-wekku dhewe. Nek rusak. Rusak te ora aku sing nyangga.
rumatane angel nek kadung rusak lho Wilis. Adek rusak, adek kadung. Wilis, ora wis sing ngrasake nek aku. Tembungmu sing kaya ngono sakku kireng wae ora tak percaya. Maksud jenar percaya nek kowe isih suci. Mula Wilis, nek aku mbok anggap luput, aku njaluk pangapura. Atiku kadung tatu. Aku kepengen balan karo kowe. Ora ana balan-balane. Aku kepengen duwe bojo kowe, Wilis. Kakang maksud jenar, wiwit dina iki ngarahke garis pemisah. Maksud jenar yo maksud jenar, Wilis yo Wilis. Apa kowe raleng karo sumpahmu piye? Sumpah Wilis karo maksud jenar saboyo pati saboyo mukti. Wilis ora bisa urip tanpa maksud jenar. Wilis nek ora duwe kerja maksud jenar luwung mati. Apa kowe raleng sumpah? Kowe biyen sumpah Kakang, ning saiki sumpahku tak jabel. Wis ora ana sumpah-sumpah. Ora ana sumpah-sumpah. Kowe tak jabalen mo. Ora sudi. Tenan. Rumahmu wong lanang wedok. Tenan. Kisar apa? Nek kowe ora sudi iki lincip lho Wilis. Sumpah meso dinar biyen nek ora duwe bojo Wilis padha ae luwung mati. Teh ning kowe saiki wis semo, wis nampe ora gelem tak jabalen. Aku arep bunuh diri. Aku arep bunuh diri. Mati ya, mati ya. Aku bunuh di saiki aku ora gelem. Ora mau ganduli. Ora mateng aku. Aku mati. Tapi apa bunuh diri Mbak Jarno? Mati aku ora susah ora getun. Maaf Wilis, maaf. Ati kula ora ana kene-kene lah. Maaf. Ati kula lara lho, Kak. Mangke wong ngatur sanyan, wong ngatur saksen lara. Wilis. Apa? Wong tresno ki mesti sujono. Aku cemburu mergo seneng karo kowe. Sapa wonge sing madhot dijamah dene kakung kok ora lawati. Ora beda karo Mas Sojenar. Saka nggone kandha iki wis kelakon diprawani. Lah tenan kok. Lah wong aku sing nglakoni yo pancen tenan, wong yo enak wae ora mbayar kok. Aku ora percaya karo ucapmu sing kaya ngono. Yo, nek pancen bener-bener wis wedah karo Mas Sojenar. Nek pancen nyoto-nyoto kowe ora gelem balen karo Mas Jojo. Sinek senan bumi langit jagat sak isine. Maeso jenar bakal netepi janjine. Wilis aku njaluk pamit mati Wilis. Ya. Aku ora iso mati. Sebab iki kuwalik kok. Ngene ya mati, ngene ya to. Aku iseng ngene iki ya. Aku ngerti nek kowe seneng kan. Aku iseng ngene iki Kakang, kowe kok ngono lho Kakang. Kowe tak abusi jebul kowe sih tresno karo aku. Kakak maksud jenar, aku ku malah iso nyenyen iki ana ana wong sing meruwi lho Kakak. Ana sing ana mung kowe karo. Atiku lara kok Kakak. Aku ndak kok kaya ngono karo Wilis Kakak. Ya aku njaluk ngapura mergo saka keberanane atiku prajule Joko Soko ki bisa natoni atiku. Nek kowe percaya Kakak. Aku percaya lahir batin nek kowe isih suci Jayu. Ora ana wong lanang sing bisa tak tresnani. Mung kejaba kowe kok Kakak. Wilis. Kakak maksud jenar. Arben ora ana wong lanang sing ganggu karo kowe. Ayo ngadep pisane Kakang Gajah Suro arben tinggal ing kene. Selawase urip kok dadi Joko Kaset. Sebabe apa anggere ana bocah wadon? Tak tembung tak lamar meski aku ditampik. Sisan gawe. Aku duwe gegayuhan. Ora bakal gegandengan karo wong wadon yen ora putrane sultan ing mak.
putri ratu tambah. Wong akhirnya kok kaya ini. Soko rumang sako yang jagat makiran wong ayu ke jogo ratu tambah. Upamane kakon dadi bojo. Melebu kamar pitung dino pitung bengi. Ora dosa. Apa klakon? Ora klakon golekno dhuwitku. Paman Prabu Seni. Loh. Lajeng wanci dalu kados ngaten rawuh wonten ing dalem katemenan wonten wigatos menapa Ndara Putri. Kula kepengin pinanggih dumateng ing Sliman paman, kepengin ketemu kalian kula. Sih. Lajeng wigatosipun menapa? Nyuwun sewu nggih paman Profesmi. Boten napa-napa, boten napa-napa. Sampun dangu sanget yen kula nyawang dumateng paman Profesmi. Nggih. Kalau semanten pun gak bisuaran aku menawi kulon dari akan suan wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Lho kok lekep banget ten penselingan menika lho paman. Penselingan kita lirik tak encepi tak esmi lho kok rata anggap kok penselingan kuwi. Ah saestu nopo? Saestu kula mboten goro lho paman. Mboten bujet. Mboten. Panjenengan niku sinaosa yuswanipun sampun sepuh. Ning ewu semanten taksi bagus. Taksi cakra ugi pitiksa lho paman. Kula menika tesih bagus. Saking panyawang panjenengan. Saestu. Saestu. Matur nuwun. Saking bunga kula Ndara Putri. Paman Prabu Seni. Kula Ndara Putri. Kula kepingin sangat dados garwanipun paman Prabu Seni. Kepingin dados bojo kula. Sih. Mboten napusi. Mboten saestu paman. Kula dados Joko Kasep. Mboten napa-napa. Senajan to pensinian iki dadi Joko Kasep, tuwa-tuwane kropo. Tansaya tuwa, tansaya akeh sampene nggih panjenengan iki lho, paman. Saestu kok paman. Tuwa-tuwane klopo, mboten tuwa-tuwane klopo. Lah napa, paman? Tuwa-tuwane kapuk, Ndara Putri. Lho niku napa? Rambut kula mablok nang ngisor tesih ngamuk. Saestu napa kados? Saestu, panjenengan terserah kalian kula. Sih. Entos sing cekedap. Pengen ngalem bono selaminipun kula dados priya mboten nate ngalem bono kalian wanita. Monggo paman malah tansaya remenati kula lho paman Profesmi. Wanita Sulestya Gas lupa.
balung-balung wis tuwa dilungguhi botong semoke kaya. Pontos, pontos. Mangki menawi sanding kalian kula-kula damel kit jamu sing jios, Paman. Jamu napa? Jenengan kulinane jamu napa? Kuku Bima. Kuku Bima, Paman. Janji, Paman. Janji, janji aku. Kambang kirawuh tekan kene. Unggah-unggahi karo aku. Nelakno tresno karo aku. Wis tak jak turu bareng. Lho, kok malah kowe ganggu karo aku? Heh, ayo omong. Wong edan. Sing edan sapa? Sampeyan. Wancal telakmu pisan. Aku kok iso arane edan. Sampeyan iku kados tiyang edan tinabuhan. Lho, kok iso? Omong-omong dhewe wong lanang diluluh-luluh mangku ya wong lanang kok diwuwuh ratu kambang niki nek mboten sampean mboten wonten tenanipun ingkang rawuh wonten ing dalem katemunggungan menika Dede Ndara Ayu ratu kambang nanging ingkang abdi pun karebet jalaran kula mireng swanten groh-groh wonten ing tilam pagulingan kalajeng kula menika krungu kala wau sing tak gendong kula sing tak ambung iku kula lho ngono kok ora gelem omong-omong ora gelem matur lho kula sampun omong omong apa matur apa karo aku
Nyatane kowe ya meneng wae. Monggo kula remut kula Dede. Ratu Kambang nanging kula pun karebet ing kengabdi. Lah sampean godheli tangan kula. Ya ya. Saiki aku wis nampa. Jebul perkara iki anggonku lam-lamen kepengin duweni bojo karo Ratu Kambang nganti sapa wae sing mlebu kene tak arani putri Ratu Kambang. Dados lho to mung niku gak ada penganganan kepengin dados putra mantu sultan. Sisan gawe. Sisan gawe gayuh karo putrane sultan. Pas. Kok iso pas iki? Nek kula sing arani pas. Lantep. Kok bisa? Jik. Ndorong Gong Prabu Semi minangka senopati agul-aguling Kasultanan Demak Bintoro. Sapa wonge sing ora ngerti kelawan kadigdayane senopati bahwa Temenggung Prabu Semi. Oke, wong sing padha ngundangke. Oke, wong wadon sepro gandrung kayuyun kalih sampean. Upami kok Ndorong Gong menika gagah pangenangan kepengin dados putra mantu sultan. Kepengin daup kan putri Ratu Kambang sakit kelampaan. Carane piye kok bisa kelakon, Bet? Alah pokoke wong wedok niki gampang. Gampange piye? Kanggene karebet Joko Tingkir gampang, jalan Joko Tingkir biyen ning Karang Pradesan niki dolanan wong wedok. Aku percaya. Jajal carane piye Ratu Kambang bisa seneng karo aku? Patemu lanang niki duwe telung perkara niki wong wadon bakal sumrintil, bakal katut, bakal gandrung kapirangu. Telung perkara. Telung perkara iki apa kabeh? Siji rupa, rupa. Loro bondo utawa pangkat. Bondo utawa pangkat. Ingkang pungkasan, apa? Menika kepinteran. Kepinteran. Upama wong lanang boten duwe telung perkara niki ning mung duwe siji tok. Upamane ora duwe rupa, ora duwe pangkat, ning wong lanang niki duwe kepinteran. Wong wadon bakal gandrung mergo saka kapinterane wong lanang iki. Ya ya cocok cocok. Upama ora nduwe kepinteran nanging duweni rupa. Niki wong wadon bakal gandrung-gandrung kapirangu mergo rupane bagus kaya kowe. Ya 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 heeh ya ya. Terus upami mboten gadah rupa bagus, mboten duwe kepinteran, nanging duweni derajat sing dhuwur. Wong wadon bakal seneng mergo kedanan kawan derajat lan pangkate. Yen telung perkara iki kira-kira aku duwe salah siji apa ora? Napa? Telung perkara iki kira-kira aku duwe salah siji apa ora? Sampeyan? Heeh. Kulo pinter kok penting gadah. Lho, pangkat aku duwe, pangkat Nusa Temenggung. Calon garwa sampeyan. Putra Nalendra, putra sultan. Bobot timbang derajate tebih sanget. Bagus aku ora duwe. Mati ya. Wis pangkat ora duwe, pangkat pas-pasan, bagus ora duwe, kepinteran ora duwe. Dadi tumenggo ora iso. Nanging jeneng menungsa niku diwajibke mbudidaya. Menungsa aja sumende marang panguasane Gusti, kudune budidaya. Carane budidaya piye? Ditempung. Ora wani mesti ditampik aku. Wong genahku wis tuwa kok. Wong nembung utawa wong lamar niki pindane wong jejaluk. Wong jejaluk. Iya yang diwenehke yen ora padha karo natoni rasa dheder wirang. Carane piye, Bet? Kok tak mikir. Ino pinter kowe mergo. Otak akeh pinter. Oji. Pun ketemu sak digunani. Nek ngangge cara dipun gunani. Niku tresnane mboten saged langgeng. Tarik jopo mantrane bisa luntur tresnane. Carane ngangge cara dipun layangi mawon. Dilayangi nggih. Carane gale layang piye aku ora tau layang-layangan. Lah kula ge malah ora edep mung kula ning boten sekolah. Neng gampil dipun layangi ngangge layang ingkang sepisanan nyerat layang menika kedah kebak ing pangalembono kelawan wong sing ditresnani. Iya, tetep. Ingkang nomor kalih menika sampeyan kandha bloko nek wis wong tuwa elek rupane ora pokro sedilokas bongko.
Aja nganggo ngono. Sampeyan mung prasaja. Saklugune. Saklugune. Yen ngono ingkang pungkasane. Piye pungkasane? Pungkasane sampeyan kondo bloko. Kanthi layang menika menawi Dorong tresnane kalian putri Ratu Kambang. Cukup telung perkara. Cukup menawi kanthi serat menika mangke jengan niko. Boleh kan terke? Oh, ngono. Enteni sedelok. Rasane iso tresnane. Aja kok buka. Yen ora Ratu Kambang ora kena buka layang. Oh, heeh. Niki kedadeng mugi wonten dalam tahap Kaputren Demak Bintor. Dene kula ngrumangsi budha ingkang mitraken Ndoro Tunggung Profesor. Kanthi dalang kados puniki mawon, kula badhe ngaturaken nawala wonten ngesanipun Ndoro Ayu Ratu Kambang. Tak enteni ya, Bet yo. Aja nganti konangan, yen nganti konangan cilaka kok. Rat sakit katampi, lajir bebingah menopong ingat kulo tampi. Telung sasi, bayar aku pek, anjene kelakon. Ribon, telung sasi, sawal selo besar. Sawal ape besar? Bayarannya sampe telung sasi kan? Pek! Ya sampe itu menggawis rata untuk bayaran di gelon di sini terus. Budal, saiki kowe. Bangis dulu pun terus. Balan marak ngerso dalam Kanjeng Sultan Trenggono. Aku iki gumun karo kowe. Perkara menapa kados? Saben-saben prajurit magangan ing Demak iki padha gladen. Rampung gone gladen. Padha ngrasake sayah awake. Kok jur padha pijet-pijetan nanging sing mijeti kok kowe. Jane kowe iki bisa pijet tenan apa ya bisa-bisanan ben. Kanjeng, rikala kula dereng magang wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Rikala kula tasih papan wonten Karang Prabesan, pancen pijet menika dados pendamelan kula Kanjeng Sultan. Dadi nggonmu bisa pijet ora lagi dadi magangan ing Demak nanging wiwit saka desamu kono kowe wis kulino mekaten kasedia. Yen ngono kebeneran, Bet. Saliraku rada lungrah. Aku kepengin kok pijeti kaya kowe mijeti prajurit magangan. Duh Kanjeng, pangapunten dalem ingkang kula suwun. Menawi Kanjeng Sultan ngersakaken kula peteki ingkang abdipun karebet boten wantun. Sebabe apa? Kula jerih mindhak mangke kula kualat. Aku iki menungsa lumrah padha karo kowe. Aku ora dewa, aku ora malati. Kabeh kuwi sing ngersake aku. Menawi kesanipun Kanjeng Sultan kados mekaten ingkang abdipun karebet namungan derek menapa dados kersanipun. Menggo kalamun pijetamu tak rasake iki kepenak. Genti dina aku njaluk pijet meneh. Oh ngaten. Ngene mapane kene. Pijet nganti ilang sayah. Nah. Wah pancen tenan. Kepenak pijetamu dirasa. Bet. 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 Jawab, jawab. Ora ana wong pijet rai diowok, owok iki ora apa. Wah, pijet iki nyawang to, Bet. Bet. Bet, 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 bet. Wah.
Beb. Beb. Dawu. Wis rampung apa durung? Dereng rampung. Beb. Beb. Karep Beb. Beb. Kok geting aku? Wis rampung apa durung? Dereng rampung ki. Rampung kula rencange ndurayu satu kali. Ya. Ben menika kok sakit pinanggi kalian Doro Anyu. Angen-angene ngati kula niku jane pun pengin ketemu kalian Doro Anyu. Ben. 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 Wis po durung? Nggih sampun. Yen wis rampung kene to, Ben. Kambang. Arep apa? Kang ngaturi rujukan ping seminggan, Romo. Ya gile kesandung. Anu, Romo. Sok meneh nek mlaku iki sing ati-ati nyawang saiku delem. Nek nganti kesandung kaya ngene iki apa Romo bisa ngujuk? Kambang. Mbak. Kambang. Kambang! Dewo Romo! Kok geting aku? Dewo, dewo, dewo! Lawang didangu Romo kok orang gaten? Pangapun tenipun meten perang. Sok meneh sing hati-hati. Oh, ngaten sih. Upama nggonmu ngaturi unjukan iki mau lepasing pendopo agung. Ana tamu saka Patmanca Negara njur keng sira arep ngaturi unjukan Romo kesana. Sing-sing sapa? Romo. Sok meneh sing ati-ati wis Romo saiki ra ngunjuk. Wis Romo. Sing-sing. Romo. Pareng Romo. Iya. Pareng Romo. Oh. Pareng Romo. Iya, iya. Ini cah. Yah, kaya bakul balon kowe. Beb, dawuh. Sampundi? Lho. Wah, dawuh wonten pundi to, Lur? Di goleki, Beb. Wah, iki nopo? Coba ngene. Wah, sampun suwe ngoten. Beb, dawuh. Lho, mripatmu iki katarak kok. Lah pripun? Ana piye wong nggo slep kok ning tangan iki? Pangapunten Kanjeng Sultan. Wah, rumangsamu iki wong jempor kok. Ya. Beb, dawuh. Seneng ya kowe? Nggih. Kowe nek ngarani anakku Ratu Kambang iki ayu apa ora? Ayu. Boten kados menungsa to, Hus. Anake Sultan ora kaya menungsa kaya apa? Saking ayunipun kados widodari. Nganti kaget aku. Dadi ayune anakku pendo kaya widodari ngejawantah ana ing Arcapada. Leres. Ning desamu ana ta ora bocah sing kaya anakku ngono leres mboten wonten. Tenggen kula niku malah kulite niku mawon kasape mboten umum. Pun awak ireng-ireng, irunge pesek, wis elek-elek tenggen kula niku. Anakku iki katelah perawan semengit. Cilik, ireng manis. Isen nom, sone tuwa, manise ilang karek irenge tok. Jo samar lho ya. Seneng apa ora kene nyawang anakku ngono? Kula niku seneng. Wiwit kula ngabdi wonten dalam katembungan ngantos sak menika nembe pisan iki wau kula saged pinanggih kalian Doro Anyu Ratu Kambang. Kaupama kowe tidak saben dina mendah niya senenge ati. Wah, kula niki sing kula arep-arep ngene. Wah. Saya krasan ya.
Ya kan mantun dong. Saiki balik pijet nganti aku bisa turu mergo ngrasake kepenak kok pijeti. Oh ngaten. Monggo. Wes kene ra apa-apa. Nah, ngene. Iki rada gatuk iki, Bet. Pun rosipun to. Wah, kepenak tenan nyatane kepenak tenan pijetanmu. Panjen kula niki pun kulino kok kadhasil percaya lah kulino pijet menawi wonten prajurit ingkang sami sayang. Anggenipun lepasi kedaden kula ingkang meteki jalan kula nggih kepenginaken ngelmunipun prajurit menika dipun lunturaken dumateng kula kadhasil. Cahkai mambuati kok senggoh yen aku wis turu sambang niri ing mripatmu kuwi duwe rasa tesno marang anakku ra tukang kare bet aja kok senggoh yen aku ora ngerti gibet waton aku ngerti lan weruh kowe bakal kuwirangan bet kowe bakal kuwirangan.
nyanyi teng asmara ya ya. Nyanyine tampil beda. Saiki ganti acara nganggo biru-biru. Ora kaya ndek awan. Ya kudune ganti-ganti ta yo. Ya oke sayang. Wah, Pak Sunardi iki piyaine sing ndi ya, Nduk? Pak Sunardi karo Bu. Walah ya Allah Gusti. Ih, rokoke leh, Cung. Cung iki mau runan tumbas rokok kowe. Ayo, ya cah cilik-cilik kok ya. Rokoke kok ler-leran iki mau dak urunan iki. Urunan sewunan iki ketara. Wis golah, Mbak. Ya wis ora apa-apa iki rokok apa sukun. Sukun. Rokok sukun puten, Nduk. Alah ya, Cung. Cung wis ora apa-apa engko ben diudut karo yaim sing ngisor ya, Cung ya. Nyah kono, Nduk. Diopeni, Nduk. Nah. Eh, serapopo, cilik kok ngono, wiwitane yo ngono iku Nduk, tukune ler-leran. Iya yo. Rodok gede sithik yo. Papakan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, tolong mbak-mbak yang cantik-cantik dan seksi-seksi harus menyanyikan lagu kesukaan saya dari De Imam yang pernah menjadi Manggolo. Lagu ya, sing tau nanggap Manggolo ya Nduk ya, lagune Keong Racun. Susis dan Cinta Satu Malamnya. Kemajuan kabeh ngono yo lagune yo. Ya, kemajuan lagune Sosis ya. Sing piye kuwi yo? Wo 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 Sosis. Apa tenan ora kuwi? Suami sosion istri ngono iku lho, Nduk. Lah apa? Siun yo. Siun. Dungoku sosion istri ngono kok. Siun. Siun. Heeh. Iya, oke tolong di dipersetujui lagu ini dari De Imam, nggih, matur suwun. Langsung aja untuk mengalih jumpa perdana bareng artis-artis Wahyu Manggolo, khusus wonten dalam pun Bapak Sunardi sak keluarga dalam acara Walimatul Urus atau mempelai berdua dalam acara pernikahan ya, Nduk ya. Langsung aja ditancap, tak panggil dulu bareng satu artis Wahyu Manggolo bersama Jeng Leni Kopiku Sumangga yo. Asik, goyang lagi. Goyang ayo yo. Hey.
Yeah.
merayu diriku kau coleh ke diriku.
kok semende pilar karo nginang ini gilik lah apa ini. Goyang lagi. Apa-apa ini? Maksudlah Ayah kurca.
Bali yuk. Nyanyi kabeh toh? Telung puluh limunan lunas engko esuk kari tampa. Sampun nggih Pak nggih. Kersane lakone yo ben tutuk. Pripun Bu? Sampun nggih. Dagelane yo urung metu barang kok Cah. Ibuku kok ketoke kok kurangan le Cah, Cah. Sosis. Sosise cekelane Sariman iki. Engko nek dinyanyekno dak dinting-ting Sariman iki. Hah? Apa? Sosis. Eh, nek sosis ngenteni Sariman ae, Cah. Ya, sampun nggih, Bu nggih. Bu, tas pundi, Bu? Sampun nggih. Ya, alhamdulillah. Palenggahane nok, Cahayu. Yuk. Ditata sing rapi, Nduk. Wis do nyanyi kabeh iki mau ya. Karo nanti Gusti Putri Ratu Kambang ya. Kene, Nduk, iki rusakane blarang ini dirsiki, Cek. Garok wong ning biaran motore kecipuk, gulunge digorok. Ayo, ngene kok.
ngandane karo kancane kok teko-teko nyikat karo kok. Wes wong cilik bayarane 35an, ndek sing bayarane 85 lho kok mentolo ora kok sitake kok disaki. Kok mentolo iku lho. Lah kok 10.000 kok disaki lah ndek ora apa-apa, Nduk. Tak tunggak-tunggakno ikhlasno, Nduk. Muga-muga sesuk tak julake sing ngesaki rokok muga-muga sesuk weteke mencret terus, Nduk ya. Ora bunder ora kok ngene rupane kok dengerke. Sik. Halo. Kuwi ning kene dadi pas sen aku tak openg karo-karo. Kula isin malah. Kok isin napa ta? Mboten sae, langkung prayogi menawi Gusti Putri kalian karepet kemawon pirunggah mboten. Apa wong iki ra wawati. Kancam, kancam. Tenan aku ra ngapusi. Kok mboten? Metenge kula mencret ndur. Kok ada dah mangan. Ayo ndur. Ya mengguri ndok keteng kula suape mangan aku ndur. Bener pun sae. Kaget aku. Jauh dorayu. Orang tak tinggal lagi pak. Suami-suami pengharapan. Ijar ini aku buat apa? Walaupun ten menawi suan pulau damel kaget pun dorayu aku kapan. Tenani pun pulau kau terus kalian doro temenggung proposmi. Inen ngaturaken nawolo muncuk kesan pun doro putri ratu kambang. Coba aku pengerti layak mau topi. Meniko. Ngerti sing dikersakake paman profesi. Babar pesen mboten to rai. Anu yo, Dek. Aku njaluk tulung marang kowe coba layang maca. Oh, ngeten iki. Nek maca ki sing cetha layang tumenggung wong ayu ratu kambang kanthi layang iki